Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Ya arep pengajian apa jagongan? Kok kaya cik gembrambiang ngoten nggih. Pun nggih. Pun siap napa dereng? Nggih, nek pun siap konsentrasi. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Didum-dum ngoten nggih. Kersanipun rata. Oke. Kabeh kene selawatane ya itu, dangdutane ya itu. Ayo mubaleke rung munggah selamat malam lho ya. Iya. Lah iya. Oh, sing lurah. Oke, nggih mboten tiwas aku arep ngene mau. Ngapuntene nggih Bapak Ibu nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian niku nek kepengin jamaah ora jeleh, ora ngantuk niku nggih aja suwe-suwe. Lah nek dangdutan suwe malah ra apa-apa. Lah Pak Lurah seneng. Pak Lurah kan senengane dangdutan. Pak Lurah ndi? Pak Lurah ndi? Oh, Lurah teng mriki, Pak. Lah iya. Lurah teng mriki. Oh, nggih. Lah iya. Nggih, wis. Kula mengke kula wis rasah suwe-suwe wae aku. Oken Pak Lurah karo Bu Lurah sing so aku. Yes, pokoke kabeh gen kenek ngoten nggih. Dunyane kenek, akhirate nggih kenek. Kaya awak dhewe nek ndonga niku Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Jaluk karo Gusti Allah muga-muga dunyane apik, akhirate ya apik. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Pun pokoknya mengke kesting mawon ringkes sing penting-penting rasa basa-basi. Pengajian gen jamaah yo seneng ora ngantuk niku aja suwe-suwe. Soale engko nek kesuwen niku lupute ngantuk yo gringgingen. Kan ngoten ta nggih. Wong nyatane pengajian rung dimulai yo sing selonjor yo wis pirang-pirang. Lah iya. Lah nek sing linggih kursi ngono penak nah. Nggih. Makasih. Nggih. Nggih. Rasa ndredeg, Dik. Iki wis bar disuntik jinak iki. Aku galake nek nang omah. Rasa ndredeg. Biasa iku. Yes, makasih. 1, 2, 3, 4, 5. Wah. Ki nek entek nguyuh terus ya. Yang pertama ngapunten Bapak Ibu, monggo kita sedaya ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah nggih Bapak Ibu nggih. Keranten napa Gusti Allah ngantos dalu punika, ngantos detik menika tasih kersa paring nikmat dhateng kita sedaya. Sehingga wonten ing dalu punika saged tindak pengajian.
Perkara awak kesel ora masalah. Tes. Kok kaya cik bengong ngoten nggih Mas? Tes. Oke. Mau tekan ngendi mau? Dadi Gusti Allah ngenipun paring nikmat dhateng kita sedaya sak langkung kathah katitik wonten ing dalu menika awak dhewe saged tindak pengajian. Umpama nuruti awak yakin jenengan sedaya niki sami saya sami kesel. Kena mboten? Wong sedina utuh mau saben-saben awak diki duwe penggawean wonten ing tindak sabin ning sawah ning pasar mbok gawe lan liya-liyane lak ngoten to nggih. Perkara ngantuk, sapa to sing ra ngantuk wayah bengi kok kon melek. Apa meneh jam-jam sakmene iki wayahe wong turu. Nggih mboten? Tapi nyuwun pangapunten sing jenenge awak kesel kabeh ya do kesel. Sing jeneng mripat ngantuk ya kabeh ki awak dhewe turu kulino. Nggih napa mboten? Nggih. Wis bendina turu ki bendina. Ning nek pengajian kan ora. Lah ngono lho karepku, dong ora. Mula kala-kala ki ya ngantuke diampet sithik. Wong kok ora ana bedane, pengajian ngantuk ning omah merem. Kuwi lak ya ora ana bedane to. Wonge ya teko iki teko. Wonge nang ngisor wit glugupas. Halo, ora sandangak kok dadak dangak ngene iki ngopo? Halo. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih Pak nggih. Ya kala-kala diampet wong pengajian ki ora suwe. Kula nyuwun ngapunten Pak Camat, Pak Lurah, kula dereng nate tumon kok ana pengajian kok suwe niku dereng nate tumon. Nek mriki pripun? Nek pengajian ngoten bengi ngoten kira-kira tekan jam pira? Oh jam 2 nggih. Niku mubaleke mboten kok mudhar ngoten mboten? Jero iki. Wah, rawani aku. Ora, gak aku ora ndelok aku. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi nyuwun ngapunten Bapak Ibu, ana mangsa kalane awake iki kudu ngampet kesel, kudu ngampet ngantuk kanggo pengajian. Wong pengajian ki kala. Nggih napa mboten? Nek nyuwun ngapunten nek turu lak awak iki wis mendina. Nggih napa mboten? Kula nyuwun ngapunten dalu punika awak dhewe saged tindak pengajian. Mugi-mugi tansah pinane ridho lan rahmat berkah saking Gusti. Amin Allahumma amin. Ngaten nggih, Gusti Allah nggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya ora diitung Gusti Allah, ya ora nganggo mandeg mula awak dhewe kanggone wong sing duweni iman wajib syukur marang Gusti Allah. Syukur sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Oke, kita buktikan. Bapak Ibu sedaya sing sami rawuh engko niki bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil alamin. Sing banter, sing kompak, sing seru, sing yakin karo Gusti Allah. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur yo barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sang tindak Mekah lan Madinah. Yen sing ra gelem muni wonge untune lara ben. Ngoten nggih. Monggo setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa sing gelem syukur marang Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ning ana wong dikeki nikmat Gusti Allah ora gelem syukur malah kepara do maido. Enten mboten piantun mriki dikeki kok malah maido? Ngerti aku. Wonge krudunge seragam kok. Seragam. Lah ya ndelala kok diseragami lho. Ngaku ora wani ngulatke kok. Wonge cerak bulurah pokoknya.
Mula nyon ngapunten teng pundi-pundi kula matur Bapak, ngapunten iki khusus kanggone wong wedok-wedok. Rungokno wong wedok-wedok wedok. Dak. Termasuk sing ning panggung iki rungokke. Rungokke. Penting iki khusus wong wedok-wedok. Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Sebab apa? Kula teng pundi-pundi mesti niki kula aturaken. Teng pundi mawon kula aturaken. Soale niki termasuk misi dakwah kula. Sebab napa? Akeh-akeh wong niku do maido marang peparinge Gusti Allah. Mula kanggone wong wedok tulung niki digatekno lek tenanan. Marang peparinge Gusti Allah apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, aja sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak dong ora. Sing kulino muni ngono iki wong lanang apa wong wedok? Lanang. Ora iso. Kowe rasah mancing-mancing aku. Ora iso, tetep aku bolone wong lanang, oke? Oke wong lanang-lanang? Ayo kita tunjukkan bahwa kita malam hari ini tes. Bose aku tak nyemangati kok. Ora iso. Iki bulurah ngeyel iki. Aku tetap bela wong lanang, oke? Oke, teman-teman yang laki-laki yang merasa laki-laki, oke? Oke, malam hari ini kita tunjukkan bahwa kita menang, oke? Mosok wong lanang kalah terus karo wong wedok. Ora iso. Oh, tangannya diangkat, Bapak-bapak. Semuanya diangkat, sing lanang diangkat. Kowe rasa melu ngangkat kowe. Iki khusus wong lanang kowe. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Wong wedok ki ra iso hidup. Sing iso wong lanang. Iya no ya. Apa enak wong wedok kok hidup apa? Ora iso. Ayo bulu rasa mancing-mancing. Halo ngaten nggih Bu nggih. Ngapunten nggih Pak nggih. Lah yo nyoni ngapunten, ayo dibuktekke. Kok kowe iso ngarani wong lanang sing kulino maido? Kita buktikan, oke? Wong lanang direwangi nyambut, montang, mobat, wira, nibo, babak, esok, awan, maju, ngiwo. Apa itu? Halo. Maju. Ngiwo. Munggah. Ngalor. Nyetan. Mlebu. Wis metu ya no. Lah kowe ngono ora. Nek wis metu ya ngono. Wong wis metu. Halo. Wong lanang direwangi kaya ngono. Nek etuk kaya etuk dhuwit dikeki sapa? Wong wedok. Dikeki sapa? Wong wedok. Ana wong wedok gelem matur nuwun, dikeki wong lanang. Ayo tak tonton kaya ngapa dapurane. Rata-rata wong wedoki, nyuwun ngapunten, rata-rata wong wedoki sulit sulit untuk dua perkara ini. Apa? Satu, wong wedok ki angel muli matur nuwun. Nomor loro, wong wedok ki angel ngakoni salah. Mula sing jenenge wong wedok ki mesti menang tur mesti bener. Urusan karo wong wedok ki ora kuat terus modar nom tenan. Dong ora. Nah, ingat wae istri, hargailah suamimu. Suamimu bekerja keras. Sono kala mongsone bojomu ki nyambut gawe ning penggaweane dipekok-pekokke karo juragane, dionek-onekke karo juragane, digoblok-goblokke karo Tapi demi istri dan anak-anaknya, demi menasfai apa? Wih, demi enggak tenan kok. Lah ya aku ki angger pengajian kok ngadepi wedokan tuwek-tuwek niki. Omonganku mesti kami sosolen ngono kuwi ya, Mas. Iya, Mas. Iya. Memang anu ta bulurah mriki mboten nonton wedokan sing rada apik ngono ten.
Nah iya. Pripun? Ora aku jamaah ya. Ini Bulura ampun mancing-mancing kula. Halo. Ngoten nggih. Tapi demi istri dan anak-anaknya suami tetap berjuang matian walaupun di pekerjaannya sering dihinakan, sering dibodoh-bodohkan, sering dimarahi oleh majik atau apa bosnya, tapi demi istri dan anaknya suamimu tetap bekerja keras. Tekan ngomah dikeke kabeh nyodek blonjoku. Isoh muni iki lho, kok mung sakmene. Apa-apa larang. Kowe wong lanang godak nyambut gawe apa ora? Lah wong lanang kok digodak-godake lak wedokan apa kuwi? Dong ora. Dong ora. Mula monggo Bapak Ibu, ayo bersyukur nggih Bu nggih. Aja sok kulino maido, aja sok kulino kok mung kaya ngene, kok mung sak. Apa yang Allah berikan kepada kita disyukuri, dinikmati. Masuk. Masuk nggih, yen kepengin awak diki urip ning alam donya ayem, tentrem. Urip ki sing digoleki napa to, ya ayem ya tentrem. Masuk. Berikutnya apa nyon ngapunten teng pundi-pundi kula nggih matur aja sok sliramu ki kepengin gayuh perkara sing pancen kowe ora gaduk. Engko jiglok ndak lara. Iwasaku ngeden-ngedene mur disawang karo lola. Angel kok Mas, kene iki wonge angel-angel Mas. Aku ngerti ngene mau ranyang aku. Halo. Masuk nggih Bu nggih karo kula nggih. Ya Allah. Ya rada engko bulura. Cek ya ini kok ayo dimasukin. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi kudu disumbuhke pendapatan dan pengeluaran. Nggih? Ngoten. Lah bojomu pendapatannya sakmene kok penjalukanmu neko-neko. Tes. Nggih. Masuk? Yang berikutnya apa? Tes. Tes. Rodok bengong nggih. Sing ana buntute. Nggih. Lah nggih. Tes. Ora muni no. Mikmu rape. Tes. Lah nggih. Halo. Masih bisa perhatian? Nyon ngapunten Ibu Lurah, nyon ngapunten Ibu-ibu. Yang berikutnya apa? Aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga. Wis ora mungkin pas Bu Lurah. Kono tuku TV kene kerokan. Rawet. Kono tuku kalung kene bingung mlebu metu wong lanang. Pakmu mau ndi? Pakmu mau ndi kalau tanggane digelange anyar neh. Pedhot. Masuk karo kula. Masuk mboten? Lah nek wong modal urip ngene iki ngapunten Pak Lurah, Pak Camat, ora bakal bahagia karena apa? Yang dinilai orang lain ukurannya wong liya. Karena kita sibuk menilai orang lain, karena sibuk kita melihat kebahagiaan orang lain sehingga kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Dong ora? Iki rata-rata ngono ki modal wong wedok. Senengane ya ngono kuwi. Dong ora? Perkara kono gelange gede ya ben. Kono kalunge gede. Kono anu ben. Gede mboten? Kono omahe apik ya ben. Kono mobil anyar ya ben. Emang gue pikirin. Orang mau menganggap kita apa saja terserah. Halo gontrek halo. Wong liya ki ngertine apa kok kakean cangkem. Masuk. Niku lho Pak gontrek dengan tulisan. Wong liya ki ngertine apa kok kakean cangkem. Lah apa? Kok kenal pot? Masuk nggih karo kula nggih. Jadi ngapunten hidup itu sebenarnya sederhana. Syukuri, nikmati, selesai. Tidak usah melihat orang lain.
Iki lho tak omong iki lho. Dong ora? Perkara wong arep ngarani adek iki wong ra duwe ya ben. Awak dhewe iki diarani wong melarat ya ben. Awak dhewe iki diarani wong biasa-biasa saja. Enggak masalah Pak Camat. Ora apa-apa. Yang penting hati kita bahagia rande utang, oke? Ngeleh, madang. Ngantuk, turu. Pengen jajan, jajan. Pengen dolan, dolan. Pengen piknik, sederhana. Mana loh, hidup itu dinikmati kok. Masa mboten ngarep kula? Daripada awake dhewe wah kepengin disawang wong, wah. Wah gelange nganti sak pelek nek mlaku nganti miring-miring. Hati bae mur mesti disepuhke. Kene mboten? Wus, lambune gonta-ganti tibake sewan. Nek nggonmu ki sewan apa tek dhewe? Allah tenane. Oh ngono. Tak kira sewan kok. Soale aku gek kaya ngerti model ngene iki padha plek ya ngene iki. Tapi dienggo wong liya lho ora kene lho. Konangan iki sewan iki. Halo. Ngoten nggih? Wis disawang wong gen ketok mewah, wis tumpakane mobil. Mendina metu kok omah. Lunga terus. Gonta-ganti mobil, tibake sing lanang makelaran. Pripun? Oh rental lho malah kae ngaku. Rental. Oh rental lak nggih. Wis bayane met wis mendina lunga, ra tau ning omah, wis kaya mipik terus. Lah piye sing ra arep ning omah, nek ning omah doyak-oyak wendling terus kok. Mula wong lunga terus. Masuk nggih karep kula nggih. Pokoknya hidup itu sebenarnya sederhana Pak Lurah, Pak. Apa? Disyukuri, jangan kita sering melihat orang. Apa yang kita miliki disyukuri dan dinikmati. Karena apa? Kebahagiaan, keindahan yang kau lihat dari orang lain tidak seindah yang kau bayangkan. Masuk? Masuk. Ngono. Termasuk wong lanang-lanange rungokke iki khusus tak ganti ya. Lanang-lanang rungokke, aja sok nontoni bojone tangga. Oke, hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Oh, gentenan. Oke, sekarang kita bolok, oke? Pripun? Berarti ora sida hidup. Maksud tuh ngene lho sing hidup kuwi semangate, oke? Oke? Rungokno wong lanang-lanang. Aja sok nontoni bojone tangga. Ngoten? Nggih napa mboten? Nek kepengin bojomu ketok paling ayu, aja sok nontoni bojone tangga. Ngapa kok bojomu ketok elek sebab kowe nyawang bojone tangga? Masuk? Dong ora? Dong ora wong lanang-lanang kuwi? Lah ngono lho. Ngono aja sok sering melihat rumput tetangga. Heeh, kono kok lebih jo. Kenapa? Karena bojone kono perawatan. Ora kaya bojomu. Dina-dina mur kerokan. Prasker kuwi apik wisan. Remason kok. Wis nyawang bojo rupane kok telek. Keromak pangokongak kanggo ababe kaya bathang. Nganggo daster semplok era ganti-ganti. Nggih wong lanang nganti cegah dik nek nyandangi mbok sing apik. Gelem ngene ra gelem ya wis lho lak yo. Wedokan trondolo to. Oh alah iki ketok apik lak mergo pengajian. Asline teng Jembembleh ra kene. Halo. Nggih napa mboten? Lah iya ngono lho nek kepengin bojomu ayu dirawat. Nggih napa mboten, Bu? Sakitang sebulan sekali ki perawatan, cekingkeran, glowingan, facialan ngono. Ora gur kon ning sawah wae. Mula wong kene iki ya iya tungkae mledhek-mledhek. Ngene celukane mamah, walah lah Gusti Allah. Mamah kemana? Mamah derep, Din. Lah papa ngerek. Halo. Ngaten nggih Bu nggih.
Ngaten nggih Pak nggih, elek-elek bojone dhewe, rasah ngrusi bojone tanggane. Nggih napa mboten? Oh, nyon ngapunten Bapak Ibu, nyon ngapunten. Banyak orang yang melakukan hal-hal yang tidak baik. Karena apa? Keseringan melihat orang lain. Pokoknya penak. Syukuri, nikmati. Bojo galak alhamdulillah. Nggih. Wong kok duwe bojo kok galak. Mang titeni Bu, angger bojo ki wong wedok galak. Omah ki aman. Sepi. Bocah cilik-cilik ra wani dolan. Sono dikletak ndase. Halo. Masuk nggih. Nggih, wis pokoke disyukuri ngoten. Ngoten nggih Pak nggih. Wis ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusuhi wong sing legane. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ha iya wis ngene bojo ngene iki alhamdulillah. Kira nggih cerewet. Wis alhamdulillah walah Dik aku ndek bojo seneng cerewet lho kaya radio rusak. Disyukuri alhamdulillah. Pun ngaten mawon. Wong bojo niku nek elek malah alhamdulillah banyak kelebihan kok, Dik. Nggih. Mang pirsane rata-rata angger ndek bojo elek niku siji biasane awet. Aman. Awet no. Aman lho. Sing arep doyan sapa? Joneh menungso to, Dik, gendruwe nyawang gumoh. Halo. Nggih napa mboten? Nggih aman. Wis ora bakal khawatir sing doyan monggo. Nggih napa mboten? Wis pokoke disyukuri alhamdulillah. Terus wong elek niku wong wedok biasane sregep gawean. Mang titeni wong anggere elek wis gawean merantasi Dik. Kono apa ra sirikan isa-isa gelem umbah-umbah kora-kora nguras WC gelem apa gelem wong wedok ki anggere elek pun mang titeni. Gawean merantasi, Pak. Nggih, rewang barang iki mang tonton. Sing bagian adang sego, olah-olah, isa-isa lah yo sing elek-elek kuwi. Nggih napa mboten? Nah, tepuk tangan. Nah. Sing glowing wis kok kian cangkem ra temandang-temandang. Nggih napa mboten? Lah iya. Ngono wis. Wis pokoke disyukuri alhamdulillah. Ngaten nggih Bu nggih. Saya mengajak pertama bersyukur kepada Allah. Kalau kepingin kita hidup bahagia. Sugih wong ora mergo duwite akeh, sugih wong ora mergo derajat pangkate dhuwur. Melarate wong ora dupeh wong sing ra duwe duit. Ning diarani wong sing sugih wa arda bima qasamal takun agnanas. Ya kuwi wong sing gelem syukur marang peparinge Gusti Allah. Itulah orang yang kaya sesungguhnya. Niki dusune napa Pak Lurah? Kerajaan. Kanggone wong kerajaan. Nah mbok ya Gusti Allah kuwi nyon ngapunten. Gunung Lawu, Gunung Merbabu niku didadekke intan berlian, ditumplekke dikekke kabeh karo wong kerajaan. Nek ora gelem syukur, Pak, anane ya umur kurang karo kurang. Dikeki pira wae entek ra temonjo. Ning nyuwun ngapunten kosok wangsulipun paribasan Gusti Allah niki mur paring ning awak dhewe paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan. Nek gelem syukur insyaallah cukup. Wong cukup ki ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ora gelem syukur ya ora mungkin cukup. Bisa diterima? Mula yang paling utama lah syukur. Kemudian apa? Nenggon atine adek iki napa? Dideleh rasa qanaah napa? Nrimo ing pandu. Hidup selesai nyaman bahagia. Orang mau berkata apa silahkan. Orang arep ngarasani sak jebole cangkemmu monggo silahkan. Bisa diterima? Bisa diterima? Mula rasa neko. Yang kedua, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu nyuwun ngapunten kapiji saking panitia dalu punika kula kapiji matur ingkang wonten magepokanipun kalian acara dalu punika napa Bu? Diwaca tulisane saged? Monggo diwaca riyin.
Sampun nggih, ketok nggih. Pun sami paham? Oh nggih, gandeng sampun sami paham nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken Bapak Ibu, wong jenengan pun paham gitu nggih. Nggih. Maulid Nabi. Nggih niki singkat kemawon Bapak Ibu. Dados ngeten. Dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saya hanya akan menyampaikan satu cinta kepada Nabi Muhammad. Tresno. Cinta. Gini mboten? Anak-anak kita ini, Bu. Halo. Awak diki ngaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ning nyon ngapunten terhadap anak-anak kita ini tidak kita kenalkan kepada Nabi Muhammad. Mula tidak heran, Bu, nyon ngapunten Pak Camat ingkang kula aturaken leres napa mboten. Anak-anak remaja kita zaman sekarang ini rata-rata tidak mengidolakan Nabi Muhammad. Rata-rata anak kita itu tidak mengidolakan Nabi Muhammad. Siapa yang diidolakan? Artis-artis Korea. Betul napa mboten? Nek mboten pitados, Bu, mang buka HP-ne putrane jenengan, mang buka aksesoris sekolah anak-anak jenengan. Gambar-gambar Korea kabeh. Lah, bagaimana 5, 10, 20 tahun yang akan datang? Nabi Muhammad kenal enggak? Atau Nabi Muhammad akan dikenal oleh anak-anak kita apa enggak? Enggak, kalau kita tidak mengenalkan. Sejak dini banyon ngapunten. Anak kita ajari kok nasi gitu loh. Berimajinasi yang tidak pas, Bu. Sejak kecil niku wis dikenalke karo toko-toko hero fiktif, Pak Camat. Jek cilik dijak neng toko klambi. Tukoke klambi Spiderman. Kang omah pencilaan ngene iki. Pengen kaya Spiderman. Dijak neng toko tukoke klambi Superman. Wah, bendina mrung ngenang ngene. Rumangsane nek nganggo klambi Superman ki iso mabur. Akhirnya ngapunten Pak Camat, di wilayah kami itu ada kejadian yang kurang baik. Ada anak-anak sakmene iki ditukoke mboke baju Superman, delalah tinggalnya di Rusunawa. Pirsa Rusunawa nggih Pak nggih. Lah rumah susun, apa anak itu berimajinasi seperti Superman, Pak. Lantai 3, Bu, anjlok. Masuk karo kula. Lah masukin. Masuk nggih Bu nggih. Jadi tolong Bu, mulai sekarang ayo nyon ngapunten, cintakan anak kita, cintakan diri kita, cintakan keluarga kita kepada Nabi Muhammad. Masuk? Masuk nggih karo kula nggih? Wong ki nek wis tresno, wong ki nek wis cinta, mesti ngerti identitase. Misale kelik seneng karo cah wedok. Kula misale seneng karo wong wedok, tapi ayu ora ngene iki. Ngapunten Pak Camat, selera kula dhuwur. Ngene. Gondo mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe, Dik. Ya iyalah. Wayu blingir kae. Lah ngene iki. Nek kula seneng karo cah wedok kan mesti saya tahu identitas nama lengkapnya, betul? Namanya lengkap siapa, hari lahirnya kapan, mesti ngerti. Wong tresno kok. Soalnya kok nek pas hari kelahirane ngene iki, aku punya hadiah spesial buat orang yang aku cintai. Tuh kok kayak kado. Bahkan sampai ukuran katok ngerti kok. Ukuran sepatu yang ngerti, cinta kok. Golek sisik melek mesti. Betul? Betul? Masuk mboten karo kula? Lah, awak dhewe iki tresno karo Kanjeng Nabi apa ora? Lho meneng kok, Mas. Abot iki. Ya tok ora masuk iki. Dimasukin, Pak. Ya dimasukin. Bu Lurah kok mau pengen dimasukin terus ta iki. Oh wayahe. Ngaten nggih Bu nggih. Ya ngene wae langsung disingkat wae kok ndak kesuwen. Ngene wae. Ngeten Pak Camat, Pak Lurah ngapunten niki kula singkat mawon. Nggih, dadi ngeten. Nek jaman kula riyen cilik niku nek wulan Maulid ngeten niki mesti teng masjid-masjid langgar-langgar enten pujian nggih. Mriki tesih enten pujian, Pak. Nah, pujian itu ternyata metode dakwahnya para wali songo. Terutama di tanah Jawa. Ngeten nggih.
Ngapunten Bapak Ibu, kok kula sombong mboten nggih Pak Camat. Saya beberapa kali ada undangan ngisi di Kalimantan, ke Sumatera, Riau, nyuwun ngapunten. Di sana itu saya tuh gumun Pak Camat. Di kota Kalimantan Selatan itu sepanjang jalan ada masjid besar-besar itu. Setelah adzan maghrib saya karena di sana sore sampai sana sore itu sepanjang jalan yang saya lewat itu setiap masjid-masjid di perkota itu ada pujian Pak. Dan yang lebih mengherankan lagi Pak, pujian ini nganggo basa Jawa Pak. Jadi kula teng Kalimantan Sumatera niki ketoke Kalimantan ning rasa Jawa. Masya Allah, nggih. Ora beda iki karo ning omahku dhewe kok masjid ya pujiane tombo ati. Wes ngono kuwi tok. Lah kan numpak mobil krungune mur tombo ati. Krungu ngono kuwi tok. Bes ngaten. Lah termasuk di bulan Maulid itu dulu kalau saya masih kecil itu ada pujian Nabiku Nabiku Nabi Muhammad Nabiku. Yo sing ramuni gondongan yo. Ayo saut-sautan ngeten nggih. Iki nggo ngelingke nek awak dhewe tresno itu ya mesti kenal karo Nabi Muhammad ngono lho karepku nggih. Dong ora. Kula tekon jenengan jawab ngeten nggih. Ya, pripun? Mengke musike engko tak abani. Oke, soalnya cangkemku ki nek karo kendang ra tau gathok, Dik. Nek gathok nyanyar gitu nggih. Nggih. Engko wayahe tak abani, oke? Iki jenenge sapa? Hah? Salmanta, Pak. Oh, Salmanta ki sak tanggapan piro? Sak pedet mawon, Pak. Hah? Sak pedet mawon. Sak pedet iki, larang kok sak pedet to. Pedet ya saiki. Lah iya sak pedet iki minimal 10 tekan 15 lho. Kali mbane kali bapake ngoten. Wah lho kok manah karo aku larang kono. Iki piye iki Pak Camat kok malah larang kono piye iki? Nah kowe mu 200 lho iki. Mbone aku ora genah iki. Nek kowe kono wis genah aku ora genah. Tambah bulura. Nek wani Mas. Nggih ngaten nggih. Nabiku Nabiku ingkang rama. Allah sing lanang kepleh apa? Sing banter. Dong ora. Ingkang rama Sayyid Abdullah, ingkang rama Sayyid Abdullah, ingkang Ibu Siti Aminah, ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah, miyos dina Senen ing wayah subuh ing sasi April tanggal 20 tahun fil miyose Nabi 571 tahun Masehi. Oke, semangat nggih Bu nggih. Baleni ku awal saut-sautan ngeten nggih. Nabiku Nabi Muhammad, Nabiku Nabi Muhammad, ingkang rama Sayyid Abdullah, ingkang rama Sayyid Abdullah, ingkang Ibu Siti Aminah, ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah. Dina Senen ing wayah subuh.
ing sasi April tanggal 20 tahun fil miyose nabi lima pitu siji tahun Masehi. Ya Allah pinter tepuk tangan anak-anak. Ya Allah. Ini TK mana? TK mana? Oh ya Allah. Mulane tuwek-tuwek. Masuk ya. Jadi yang pertama jin. Yang pertama jin. Cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis cinta terus adik kenal karo Kanjeng Nabi, identitasnya tahu, identitasnya paham. Betul. Sing nomor loro nek wis tresno nyun ngapunten, nek wis tresno mesti melu-melu kepengin kaya sing ditres. Nganti kaya manuk kena pulut. Gadung tresno kok dikapak-kapake manut. Cah nom saiki. Gandrung kasmaran cinta wis gatele kon ngukurke gatel Mas. Gatel ya, iya. Tolong kukurkan. Mana tungkak? Ngoten nggih Bu nggih. Sak omong-omonge, sak muni-munine sing ditresnani mesti hooh. Wong tuwa ngandani ora digugu. Dituturi malah wangni, dikandali mangsuli. Wong tuwa kaya-kaya omongane wis ora ana gunane, tetapi nek sing ngomong dheke orang yang dicintai kon ngopo wae gelem. Betul? Inilah cerminan anak-anak zaman sekarang. Ronggon boten napa-napa teng Pendowo kecamatan, ora masalah, Pak. Kula nggone ngerti kecamatan Suruh ngerti no aku. Ayo. Golek nggon Google Map ketemu no. Masalahe Pak Camat ki wani apa ora ngono. Nek ketoke model ngono kuwi rawane ketok. Nggih rawane. Ngapunten Pak Camat, mengke anu gampil kalih kula Pak perkara rega kena dirembuk. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Nek awak dhewe tresno mesti kepengin melu-melu kaya sing ditresnani. Masuk nggih? Nabi Muhammad ki ning apa sing kudu dimeloni itbak karo Kanjeng Nabi? Siji ibadah. Ibadahe Kanjeng Nabi. Ibadahe Kanjeng Nabi sing paling utama napa? Salat bapake, salat ibune, putrane, wong sak omah, Pak Lurah, Bu Lurah, tenane, Pak RT, Pak RW, wong sak krajan salat kabeh, Pak Camat, salat, cip, tapi kok kaya aku rapati, salat no dede. Ngaten nggih Bu nggih. Biasane pepeling sik apa? Ayo salat sik, aku manut kono. Biasane kok pepeling sik apa salat sik? Sak padha wae, gen ra kesuwen. Pepeling sik apa ayo salat? Ya ngono ya, sak padha. Sing pepeling terus ayo salat versi caping gunung. Langsung kopjoke Mas, kendange Mas. Bu Lurah gen seneng wis pokoke. Pripun? Wis pokoke langsung dikoploke nek kesuwen. Yo, ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Diselingi lagu Islami. Dangdutane engko wae. Hop. Yo, dados pepeling.
Ngapunten Bapak Ibu, yang kedua adalah mencontoh ibadah Kanjeng Nabi, terutama salatnya nggih Bu nggih. Aja nganti awak diki ninggalke salat 5 wektu. Ngapunten Pak Camat, Pak Lurah. Derek titik weling dateng para warga kerajaan, nek pancen jenengan sampun saged gangsal wedan, ayo diistiqomahke. Halo. Sing wis iso ping 5 ayo subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ingat pentingnya sholat Bapak Ibu. Nabi Muhammad ketika hijrah dari Mekah ke Madinah, sampai ke tanah Madinah, apa yang beliau lakukan pertama kali? Mendirikan masjid. Berarti apa? Pentingnya sholat. Teng mriki enten masjidnya mboten? Masjidnya sebelah pundi Pak Lurah? Mriko. Gede napa cilik? Gede. Makmur mboten? Rasa ngapusimu balik lho. Ngono lho, wong kula ngeten iki ngerti Pak Lurah. Termasuk Pak Lurah ki ngerti aku kulunan ning masjid ora ono mudeng aku. Aku ngerti.
Gayane ya kuplukan tapi halo. Ngaten nggih, maksud saya gini loh Bapak Ibu. Halo. Saking pentingnya salat aja nganti ninggalne salat. Sing wis iso ping 5 ayo istiqomah. Pun monggo. Senajan to repote kaya ngapa sesibuk apapun kita urusan dunia, terkadang awak diki napa Bapak Ibu arep ninggal gawean khawatir engko nek rezekine luput. Tak tinggal salat eman-eman. Ingat Ibu, urusan donya, urusan rezeki niku wis diatur karo Gusti Allah. Ingat Bapak Ibu, Allah tidak akan mengurangi jatah rezekine awak dhewe setitik pun dan sepeser pun. Nek kuwi pancen durung jatahmu, mbok rewangi pentalitan kowe nganti duweni sifat kaya sengkuni. Lho kan enten to Pak Lurah. Pak Cang, ana uang lho, gur mergo golek sego sak puluhan, wedang sak cecepane direwangi karo kanca sreka-srekalan. Enten mboten? Direwangi karo tangga gajul-gajulan. Kuwi mur sego sak puluhan, wedang sak cecepan. Anak pancen durung jatahmu, mbok kowe jempolak-jembalik durung kena. Masuk? Nek wis kuwi dadi jatahmu, mbok repote kaya ngapa mbok tinggal kowe salat sik, ora mungkin Gusti Allah geser jatah rezekimu. Masuk mboten? Mula ora ono alasan, ayo salat kok sik aku. Engko nek tak tinggal iki. Maksudku apa kuwi? Dor. Iki gaweane nanggung kan ngoten, kadang-kadang kan ngoten niku. Ngoten nggih Pak nggih. Sing wis iso ping 5 ayo sing pancen durung iso ayo diusahake. Mosok nganti ping 5 sitek ra iso lak ya gebangetan urip ning alam donya to yuyu. Ra iso ping 5, ping 4. Nah, engko jenengan sing isi mawon kok. Masuk mboten karo kula? Nah, punten iki penting, Pak. Salat niku penting karena apa? Kelak di hadapan Allah di yaumul hisab yang akan membela kita mati-matian salate awak dhewe. Mula tenggen syair niku napa? Nek salatmu apik, salatmu jejeg, liyane dianggep apik. So nek dihisab karo Gusti Allah, sing ditekoni pertama kali niku salate. Nek salate wong kerajaan ki apik, sok ben sing dienggo sampel lurahe sik. Masuk. Ora kerasa piro adil Quran padha ngono omahmu iki lho kelawan salat lan maca Quran. Masuk. Mula penting Bu tulung please aja nganti ninggalne salat. Mumpung cek do sehat wong digaweke masjid apike kaya ngono. Gur ning kon masjide wangel waras wiris do ning masjid do ora gelem. Nggih napa mboten? Wong wis kepleh-kepleh ngene. Aku kenging ngegek. Aku kenging ngegek. Aku pengen nang masjid. Lah wis arep modar nang masjid ngopo? Ora malah ngripoti tangga. Aku kenging ngegek. Aku kenging ngegek. Nang masjid ngopo, De? Hagingang. Nang masjid ngapa? Hajingan. Nang masjid yasinan maksudnya. Apa yang dadak dingonokke sik karo Gusti Allah? Halo. Allah, nyun ngapunten Ibu. Allah memerintahkan kepada kita salat 5 waktu itu dasarnya juga cinta, tresno karo hambane. Mula saking tresno, awak dhewe kon salat bendina ya dielingke. Bocah niku nek lagi tresno, lagi cinta, mang pirsani. Di setiap saat dan di setiap waktu mesti mengelingkan. Aa sudah bangun belum? Aa sudah makan belum? Di WA ki mbok bendina nganti arep jebol no WA-ne. Cah nom-nom kuwi lagi gandrung kasman lho, matane merem juk WA-an terus. Masuk? Allah juga sama Pak Yai. Allah juga sama terhadap kita. Sedina sewengi kowe salat to. Setiap 5 waktu, di waktu-waktu salat Gusti Allah yang ngelingi. Hayya 'alas shalah. Betul?
Hayya 'alal falah. Cah kelebonan apa iki mau? Iki lagi siji iki genep sak plastik warek iki. Pak Lurah mriki nembe usum kebek ta, Pak? Untung sing mlebu cilik sing gedhe mau langsung mak glenggeng ngono langsung kejet-kejet ngene iki no. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ngoten to nggih. Rasulullah menjelaskan kalimat itu jika dikumandangkan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Allah memanggil hamba-hambanya, wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Kowe do rene yo, do nglumpuk nang kene, gula rezekimu wis tak ponto-ponto nang kene, jipuang. Jaremu kowe metu kok omah esuk mulai sore golek rezekine Gusti Allah, mbok rewangi kaya ngono pentalitan jempalitan golek rezekine Gusti Allah. Allah yang Maha punya rezeki nimbali awak dhewe. Kowe dorene yo jikuang rezekimu, kowe malah dora moro. Kenemu gesek. Sing duwe rezeki niku sinten? Gusti Allah. Jenengan metu kok omah esuk kerja nyambut gawe mulai sore golek apa? Lah iya. Lah kok sing duwe rezeki celuk-celuk kok malah hahe tok. Berarti kene mulak geseh to. Ora. Masuk karo kula masuk mboten? Mula monggo Bu, please sedaya warga kerajaan ayo salat. Nggih. Wong dijeluki ping 5 tur kan jenengan asline niki lak normal kabeh to nggih. Normal mboten? Ada gangguan pendengaran? Berarti nek adzan niku krungu to? Lah iya wong krungu kok ya meneng ae. Giliran Pak Lurah ngedumke girik diambil besok pagi jam 7.30 di Balai Teja. 1 yaitu beras 5 kilo, 2 lengo 2 liter, 3 gula sekian kilo jenengan pencilak ning rono lho ra mungkin telat kok. Nggih Pak Lurah nggih. Ngeten mawon sesuk nek itu rasa didumke Pak. Halo. Halo. Gendingan sing nyeluk Pak Lurah sing nimbali Pak Lurah kon njeluk jikuk BLTW ra gelem telat. Sing nyeluk Gusti Allah lho diadani sing adan telak nganti jiglok lho. Paling sing teko sing tuwek-tuwek mudar-mudar kuwi. Lah iya. Nggih napa mboten? Kula pesan kula ngeten men Pak Lurah saiki sapi-apian nek kira-kira masjid ra iso makmur didol mawon, Pak. Kok mboten payu mangke kula goleke pembeli. Niku guyonan kula Pak Lurah. Niki nggih nyemangati wargane jenengan gen semangat sregep makmurke masjid. Bisa diterima? Terakhir penutup yaitu ngikuti akhlaknya Kanjeng Nabi. 1 cinta, 2 mengikuti ibadahnya, nomor 3 ngikuti akhlaknya Kanjeng Nabi. Innama bu'istu li utami makarimal akhlak. Aku diutus Gusti Allah kanggo nyempurnake akhlak gondandani akhlak. Ngapunten Pak Lurah, Pak Camat, Mbah Yayi, asline akhlaknya Kanjeng Nabi niku nek ditarik ke sini karo akhlak tindak tanduk wong Jawa niku kantun ngurutke. Kantun ngeklike. Pirsa. Wong Jawa kan Islam belum datang sudah punya sopan santun, tata unggah subuh. Nek cara Islam jenenge akhlakul karimah. Masuk nggih? Dadi nek kula kantun ngurutke, nek carane puzzle ngoten kantun napa Mbah? Ngurutke, plek ngoten. Contoh sing paling gampang. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan kasar napa halus? Halus napa kasar? Halus. Wong Jawa. Apa enek to dhewe wong Jawa kok kasar? Wong Jawa ki rata-rata wonge alus, lembah, manah. Kira mboten? Ngantar sini kali Mbah ana onen. Piye iki penake ditutuke apa ora iki? Lah aku awet mau diayeli terus. Halo. Sesuk nek pengajian Bu Lurah rasa diundange. Nggih, maksudku ngene lho Bu Lurah.
Maksudnya rata-rata wong Indonesia Nusantara kan orangnya halus. Orang timur itu kan berbeda dengan orang barat. Budaya timur dengan budaya orang barat itu berbeda. Sak elek-eleke awak dhewe, sak kasar-kasare dhewe duwe tata krama, cek duwe unggah-ungguh. Masuk? Lagi ngombe wae nek cara dhewe wong Indonesia ra mungkin ajaran wong Indonesia ngombe karo ngadeg. Niku lagi sing sepele, Pak. Kan podo karo ajaran Kanjeng Nabi. Nabi mengajarkan kita minum, makan dengan duduk. Dengan tangan kanan. Itu menjadi budaya dan tradisi kita. Masuk? Ngendikane nggih ngoten, alus saking aluse wong Jawa nganti ana saking aluse wong Jawa ngidak teleke ora pendek lho. Telek didak kok ora mlenyek. Ayo Bu Lurah, ngerti ra? Teleki atos apa empuk? Ayo, empuk berarti jenengan setahun nyekel. Oh bayangke. Ya kula dereng nate kok bayangke kok telek. Mboten namung guyon nggih Bu nggih. Artinya apa? Wong Jawa niku awak diki wong Indonesia itu budaya ketimurannya nek ditarik karo ajaran Kanjeng Nabi niku kantun apa? Ngantun menerke kemawon. Sing kurang lak ditambahi lak ngeten ta nggih. Nek carane Islam kan ngeten. Salamatul insan min hifdzil lisan. Selamate menungso gumantung jaga lisane. Nek carane wong Jawa aji ning diri. Sami mboten? Kan kantun gathuke ngeten lho maksud kula. Masuk nggih? Nek carane Quran ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadidan. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan bertutur kata yang baik. Lidah itu sangat tajam. Lah jane nom-nom maneh lho Pak Lurah. Lah iya nom-nom maneh lho. Lah kok ora dideleng ngarepe ngopo ki? Gur dienggo selingan lewat ngono tok. Wah, pengecehan iki. Kowe dosa kowe, Nduk. Mari ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Mula yang berikutnya adalah ayo nyontohi akhlak Kanjeng Nabi. Ken awak diki selamat dunia, selamat akhirat. Nabi Muhammad mengajarkan kita dengan akhlakul karimah, dengan akhlak yang baik, dengan akhlak yang mulia. Garek awak diki garek nyocoki tok kita hidup di Nusantara, di Indonesia, penuh dengan budaya, penuh dengan kearifan lokal, penuh dengan yang indah-indah, sing kalem-kalem, sing lembut-lembut. Ngaten nggih? Garek nyocoke karo akhlake Kanjeng Nabi Muhammad. Ayo digathuke iki sae, ngendikane ayo dicocoke karo ngendikane Kanjeng Nabi. Nggih mboten? Nggih mboten? Dan liyane. Pun ngoten mawon Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mangke dilajengaken kalih grup Salmanta nggih. Salmanta niku saking pundi, Pak? Saking Solo 3. Oh, Solo 3. Yang kok kapan-kapan lah. Ya, ki pumpung aku laris-larise lho ki. Nggo sing penting anu sik aja golek jenang sik. Golek jeneng sik ngono. Kok nek wis jenengmu apik, jenenge mara dhewe. Wah aku nggih ben yo ngono sak pawehe pertama mbiyen. Nek saiki aku yo ngarani no. Lah mu balik apik kaya ngene kok 200. Pun ngoten mawon Bapak Ibu, kurang lebihnya mohon maaf. Dilanjutkan dengan teman-teman Salmanta. Terima kasih. Mohon maaf Pak Lurah, Pak Camat. Angge donga. Lah mau rasisan ngomong ngarep ngono. Lah kono lah piye wong. Wong yen anu ki ya dikenahke ning ngarep sisan ngono. Pak Lurah piye ngono lho mau ki. Lah iya wong ya wis oke aku. Lah iya. Nggih ngaten nggih monggo dongane monggo donga Jawa mawon nggih kados biasanipun kita niataken kana Allah Subhanahu wa taala
ala hadihi niyah wa niyatin salika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirakaken kula nggih Bapak Ibu nggih. Sing banter, sing yakin karo Gusti Allah. Madhep, mantep karo Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra-kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin pun masuk nggih niku donga Jawa nggih dongane Mbah Kyai Dalhar watu cong niku enten selawatane jan nek sing niki apal nggih monggo dipun lakukan nggih terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.